Labana. Are you ready? Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo rencang-rencang kita sedaya nggunakaken nganggo basa Jawa ingkang becik lan trep. Saderengipun kita lajeng ngenalake anggota kelompok kula. Kula Fadil Maulana absen jam 11. Asma kula Muhammad Abidaya absen 11. Asma kula Nikita Aulia Fitri absen 9. Kula Reksa Muhammad Adisi absen 11. Ini absen 11. Enggak, Bu, aku arep mangan. Salah. Sing bener iku, Bu, kula arep dahar. Bapak arep lunga teng endi? Catat, sing bener iku Bapak ajeng tidak pundi. Tiga, Bu, aku njaluk duwite. Atau sing bener iku, Bu, kula nyuwun artanipun. Sekawan, simbah untune lara. Catat, sing bener iku simbah gerah wajah. Tal, Pak, tukoke kula sepatu. Tetot. Sing bener, Pak, tubake kula sepatu. Bapak, aku arep adus ning kali. Salah. Sing bener, Bapak, kula ajeng siram wonten lepen. Itu Simbah ngombe kopine. Tetot. Sing bener iku Simbah nunjuk kopinipun. 8 Ibu lunga pasar arep tuku iwak. Tetot. Sing bener iku Ibu tindak pekan badhe tumbas ulam. Oh, Bu, aku meneng kamar mandi. Tetot. Sing bener iku, Bu, kula badhe izin wonten mingke. Dosa. Bu, mau sapa sing nyileh selendangku? Bu, mau sinten sing ngambil selendang kula? Labana. Are you